Wancine Sandyakala kalane Surya wis manjing Ancala tekse wanci surup Surya. Lah sinten ta wae ingkang lagya tetugur wonten ing pesanggrahan tuhu punika pamonging tumuwuh nenggih Kilurah Badranaya ya Kilurah Semar Nayantaka Dudha Manang Munung ya Janggana Semara Santa ya saya Jurudyah Punta Prasanta. Wancine perang ageng Baratayuda Jaya binangun Kilurah Badranaya rinten dalu amung tansah manekung manungku puja nenuwun marang purbaning Gusti. Durikala semana sesarengan kelawan Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna amung kala-kala pepanggihan kelawan ingkang putra kinarya anglipur ruwet rentenging penggalih sinambi guyon maton. Ingkang nggamung ngayun ingkang putra pambayun nenggih Kilurah Nalagaring Petruk Sumawana Kilurah Baga. Teka kaya ta mangkono panglucitaning mardaya ingkang dereng kawijeling lisan. Wong
wus ngalilawantah Sang Badranaya angracut ajiman wanang ukut panca driya sayekti dewa utama pamong ingkang para suci aduh lae dokan dara Dadya hayu ning wana teledak teledok migat niku tak olahe bergegek kugek sadulita mel anakku ngger nala garing wonten timbalan iki ngadhawuh Rama Petro enten dawuh napa Pak Bagong halo Bro Dan rumangsamu ki piye Hah rumangsamu ki piye Bakep kancamu ngono, pakmu kuwi. Mudeng ora? Bekti nek bekti yo, nyembah nek nyembah. Ngajeni nek ngajenono. Basa ora cetha. Men gaul. Gaul raimu. Kapan ketemu ngajeni karo wong tuwa? Mula ta uripmu iki ketimplak-timplak, lunjak-lunjak kaya tabuh gambang. Perkara ngajeni karo wong tuwa, ngono. Semar ki dibasani aku ya mlarat, ngajeni ya mlarat. Padha wae. Ngono kok ngresu to. Nggih. Keparenga sepinten kalepatanipun kadang kula wuragil. Yayi Panji Asmara bangun. Oh, ngono ora pelecehan kuwi. Marani aku Panji Asmara bangun kok ngene iki sekartajine kok apa bentuke? Ngono nek diarani nglarani ati mesti ora gelem. Wis. Senengane kok yel-yelan. Wis ora dadi ngopo to, Le. Sing tak senengi ya perkara guyon maton janjane. Nek aku iki ora golek panglipur ngono janjane ora bakal aku ketemu karo kowe kabeh. Sebab kowe ngerti to, jejibane bapakmu ki gawating gawat.
ora kaya dina iki. Nggih, Pak, kula ngertos. Menawi istanipun Bratayuda Jaya Binangun ingkang dipun lampahi menika perangipun darah Barata. Menika pancen gawat. Kusik. Kowe iki kleru tuk ngomong kok banter ora jamak. Pripun? Kowe mau muni piye? Lah nggih, perang Bratayuda niki perange darah Barata. Nah, iki sing kleru. Kuwi dibenerke sik. Waduh. Iki terus awake dhewe jebul kleru. Semar ki salin pakem ngono. Ra terus Jomaido. Yaene Semar ning agek digugu wong pirang-pirang. Sinuwun Darawati paribasane ngajeni karo Yaene Semar. Wah, dina iki jan kaya paranormal. Anak buah. Do teko kabeh nyuwun pangestu. Sinden nyuwun pangestu. Ben lancar. Ini kok malah meteng. Wedara. Ora cetha ora. Mangke riyen, Pak. Kepeksa niki kula lajeng nyuwun keterangan riyen. Dianggep lepat niki pripun niki? Nggih, Pak, supados menika mboten tuwuh tandha pitaken. Sinaosa menika guyon maton nanging nggih wonten wigatosipun wonten manfaatipun. Ngene to nggih. Bratayuda Jaya Binangun iki dudu perange darah Barata. Sing bener kuwi perange darah Saptaarga. Darah Sang Wiyasa kuwi bener. Lah mangke riyen kata-kataipun kok mestani trah Sang Barata. Kuwi kleru salah kaprah. Saiki aku tak takon Barata iki sapa to? Ayo. Barata iki sapa? Lah Barata niku sinten? Barata kuwi entek Bisma kuwi mandeg. Wis trae Barata ya mung tekan Bisma kuwi wis cutha. Sing duwe negara Ngastina pancen Barata. Ngono? Oh, ngaten. Iya. Pancen wiwite negara Ngastina kuwi wiwit saka Barata. Lah bareng dadi perang iki jenenge perange darah Saptaarga. Sing perang Pandhawa karo Kurawa kuwi tedhak turune Begawan Abiyasa. Lah nek Barata kuwi mandheg tekan Bisma wis rampung. Nggih. Mangke riyen dados undraning perkawis negari Ngastina. Negara Ngastina ki jane Pandhawa ora duwe, Kurawa ora duwe, kuwi teke Bisma. Ngono? Kowe ngerti apa ora? Sing yasa negara Ngastina sepisanan. Biyen Ngastina sepisanan kuwi wujude alas ingas. Alas kuwi wiwite mung ingas tok ora ning liyane. Mula nek wancine ketiga dawa, hawane kuwi gateli nganti tekan Suralaya dewa-dewa do geger. Merga gatel kabeh. Bathara Guru nganti nyabda, "Sapa sing wani mbabati alas ingas? Tak yasake keprabon, tak yasake kraton." Rikala semana sing munggah matur karo Bathara Guru, Bathara Ganesa. Ganesa niku sinten? Ganesa kuwi Bathara Gana. Bathara Gana kuwi apa? Bathara Gana kuwi dewane ngelmu. Ngerti? Oh, ngaten. Ya. Takoni karo Bathara Guru, "Apa kowe Ganesa sing arep babati mboten pukulun anak kula, pun Barata ingkang wantun." Oh iya, tak idini. Bathara Gana perintah karo anake jenenge Barata. Raden Barata ya Raden Hoya, ya Raden Brahmanika. Kuwi bagus, ning nek nesu nek Triwikrama dadi gajah. Ngosak asik alas ingas kuwi mau dibabati kabeh. Lah kok ora gatelen, Pak? Kari ingas ki gateli. Nah, ngerti ya. Bathara Gana sak anake kuwi dewane ngelmu. Kuwi ngerti, ya kuwi penawarane bangsa upas-upasan. Ngerti? Oh, ngono Pak. Iya. Babati rampung. Bathara Guru medhun
ngyasake kraton, bareng wis kratone dadi diparingi tetenger. Gandeng biyen kuwi alas ingas dijenengke kraton Ngastina. Ratune jejuluk Prabu Barata, ya Prabu Hastimurti. Hasti kuwi gajah, Murti kuwi ratu, ratu-ratuning gajah, ya Prabu Gajah Oya, ya Prabu Brahmanika. Rak ngono. Nah, Kocapa Ratu Ngastina sepisan mau nggih, Hastimurti anak-anak Prabu Pratipa. Oh, Pratipa. Iya. Pratipa anak-anak Prabu Sentanu. Sentanu anak-anak Bisma, ya Dewabrata wis mandheg. Mung petang turunan. Mula Ngastina kuwi negarane becik. Negarane apik kondhang. Mula supaya ora nuwuhake kemeren rikala semana Indra medhun menyang Ngerjapada yasa kraton eneng alas wana marta dijenengke Ngendraprastha dienggo tetimbangan negara Ngastina mau ben aja nuwuhake kemeren rak ngono. Ning nyatane sing iso babati alase rak Pandhawa. Ning Kocapa menungsa ki sak jeke urip ora duweni rasa panarima. Duryudana to biyen sing marai gawe gendra. Nah, kuwi milik karo Ngendraprastha. Lah, sing perang sapa? Sing perang kuwi darah Satwarga, trahe Sang Abiyasa. Mula Pandhawa karo Kurawa rebutan kamukten. Ngoten nggih, Pak. Iya. Oh, nggih. Ning aja mbok ugemi banget-banget. Uga ana wong sing nyebutake sumbere beda ora dadi ngopo. Mungkari sing dienggo sing ndi, sing ketemu nalar endi sing dienggo. Monggo. Ngaten nggih, Pak. Iya to, Le. Wah. Nek ngono bener ya terus sedumuk bathuk senyari bumi. Lah kene kowe ngerti? Ngerti. Kepiye senyari bumi? Mung sekilan bumi, walah kuwi marai pecil-pecilan blathuk-blathukan perkara bumi sekilan. Pager nglanjak, tanduran mentelung dadi geger, dadi rame, ya toh? Heeh, kuwi senyari bumi. Sedumuk bathuk. Moko bathuke wong ayu, wani gegere. Edan po. Ngono. Iya lah. Ya omongi kok. Setuju aku Pak kuwi. Iya. Lah, mula to Le. Saiki mula tak jaluk Nadyanto kowe iki ming ngawula. Kowe iki mung saabdi. Paribasane aja mung ngawula perkara pawitan kowe diparingi redana. Aja mung kuwi. Nek pancen kleru kudu dielikake. Ngoten, Pak. Iya. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Iya to Le. Dina iki ora kaya-kaya to Le, sawetara bisa nglipur rasane bapak. Sing nyatane bentoyong iki wis rada lega to Le. Hubung iki ya wancine bengi, nggih Pak. Kena kanggo nglipur, nggih. Mumpung iki uga karawuhan karo kadangmu sepuh Bapak Sudarka Prawira Yuda diaturi munggah panggung to Le. Diaturi munggah panggung. Arep tak jak ngomong-ngomong. Perkara napa? Perkara situasi. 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 Situ nek ning kono, nek ning kene situasi. Pak kampleng bar mengko. Wong tuwa kok mbok paido terus lho. Nek ora mathok karo rombongan minggat. Senengane pecat mudiar kowe. Alah. Dhewe yo mung melu kok cerewet. Monggo Kiraka keparenga kula nyuwun rawuh panjenengan minggah panggung mriki Kiraka. Monggo sepoti to.
Kabaripun dos pundi, Mas? Wah, nek kula nggih padha mawon nek panjenengan kono wis jan elok tenan. Nggih, ngastune, Mas. Nggih. Menika wah jan mboten nyono-nyono nggih, Mas. Pripun ta? Pripun ta? Kula nek sowan enten Marrakesh mriki mboten nate kok sepen. Oh, nggih tekan mburi barang mriku saiki malah disentrong televisi barang niku dos pundi menika. Nggih matur suwun, ngaturaken panuwun saling mengisi Pak Darko. Ha nggih, mila kedah ngemekaten. Nggih. Kula nyuwun dawuh, Mas. Dos pundi, Mas? Niki pakeliran kula dalu niki kinten-kinten pripun niki mengke. Lah ya wis saking ajeng dos pundi, Mas? Monggo. Mboten maiben. Saking aku saking semangate iku arep muni maiben, maido dadi maiden. Lah wong dalange ya semangate kaya ngene to. Nggih to. Nggih menawa mboten para sederek. Dalu niki Pak mantep lah. Anu ketinggal cemorong ngaten nggih. Mencorong. Wah, alhamdulillah. Jane enten apa ta jane niki? Nggih, mboten napa-napa, Mas biasa-biasa mawon. Wah, iya. Pun kula niku biasa, pokoke kula niku anggere ditanggap pun mencorong, Mas. Coba nek suara mayang ya pucet. Ning sae, anggen panjenengan ngrigit wiwit sepisan kala wau memang lain dari yang lain. Sak menika kemawon upami biasanipun menawi menika lak dipun wastani goro-goro yen saged dipun wastani mekaten biasanipun lak jam 1:30 jam 1:30 nggih kula rasan kalian Mas Kondang lho kok yene wis metu petruke iki bet iki jane elok tenan to wong iki ya wis wong semangat nggih sampun elok sampun nggih Mas nggih pikajeng kula nuwun sewu lampahan Bratayuda niku kedah runtut to Mas nggih badhe ya kados pundi sanggit ingkang saalit-alitipun tetep kula ketingalaken. Adi menggala pati Karna ki matine piye? Ngaten niku kudu ketok Mas. Ngaten lho. Menika ngiras pantes kangge ngaturi wawasan kaliyan para-para ingkang mriksani. Ning mila kathah ingkang mboten mangertos. Nggih, yen Nadi Menggala kuwi sedulure Udawa. Sedulure Setyaki. Larasati. Kathah ingkang mboten sami mangertos. Nggih. Mila kalawa dipun bikak sedaya lajeng ngono ta critane. Critane ngono. Nggih, sae sanget. Nggih, kados kala wau upaminipun panjenengan sapa bojone Karna ki mau? Surtikanti. Nggih to? Nggih. Biasanipun Surtikanti krungu bojone mati lalu lajeng dateng Kurusetra ngaten. Iki kok kumleyang keris Kiai Jalak utawi Kala Dite kala wau sae mungguh menawi kula mungguh. Amargi kula cocokaken rikala Karna pejah kala mben Mas taun ngajeng. Nika rak Janaka ajeng ngrangkul Karna Kresna ra entuk aja. Galuh keris Kiai Jalak wis modot sekilan. Niku nek maju niku mesti sampyuh. Nah, lajeng kerisipun mencelat. Dawahipun dumugi ngajengipun Surtikanti upama bisa ngomong bojomu mati ngoten lho. Nggih, mungguh. Sedaya mungguh Pak mantep. Nggih. Nggih namung monggo mawon Mas. Nek kula nggih namung saged kula ngaturi wawasan sanggit nembe dumugi semanten. Duka benjang menawi wonten ingkang langkung sae malih langkung prayogi. Mugi-mugi dalang sing nom-nom mburiku do siap. Kudu ngungkuli sanggite sing luwih apik, aja malah maido karo kancane. Niku penyuwun kula. Enggak Mas, kula nyuwun rerepen Mas. Abene ngaten iki kira nusul lho, iki mbuh iki. Lah niki pundi Mas kira? Duka. Ngomong pokoke aku teko Kang. Moro-moro mak jedul. Engko gek ketangkep. Neng mengke riyen niki mengke disuli karo Mbak Ciblek enten kok. Pun. Dita Mbak Ciblek. Oh iya kene ning kono nggih. Nggih, mengke riyen. Paling mriko. Nggih. Sabar. Mengke riyen. Pancen kula sik. Pancen kula maneman sik. Angsa kula ngremuk mengke sedina kasur. Nggih. Monggo Mas, badhe ngaturi tembang menawa. Pelok dandang kula. Palarenca, nggo. Pak Rusman sugeng malih. Pelok, nggih.
Monggo langsung mlebu. Elok teman. Elok temen. Lalakon wiki. Lalakon wiki. Keklek yongan nonton wayang Purwa. Rayongan nonton wayang Purwa. Mantep sing dadi dalange. Mantep sing dadi dalange. Hamba atur panuwun. Hamba ngatur panuwun. Saged sowan ing dalu puniki. Saged sowan ing dalu puniki. Dumateng jengandika. Mateng jengandika. Pak Kondang lan Ibu. Pak Kondang lan Ibu. Kula hamung saged ndonga. Kula namung saged ndonga. Jaya jaya Jaya-jaya Wijayanto kang Wijayanto kang pinanggih. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa Bathara. Tepuk tangan kagem Pak Darko. Wah. Nggih, matur suwun. Kalian ngiras pantes menika nyobi gamelan enggal. Wah niki lho kok gamelan enggal dos pundi critane? Nggih, menika gamelanipun anyar, kenyar-kenyar, lagi dienggo sepisan iki. Gadahan kula sade. Lho. Iki lah eneng dalang kondang dodol gamelan iki arti nggo apa panjenengan iki dhuwit niki? Nah, ajeng kula nggih rabian mboten. Anu dike dadane omah. Ada keplok-keplok iki Pak Mantaro Prabineh iki coba. Mboten, Ding. Kula nggih dadani griya. Oh, nggih. Nggih, pun griya kula brukke, Mas. Oh, lah kok dibrukke ning apa? Nah, sak pungkure swargi bojo kula riyin. Kula niku ben cetha srabi ping pindho takon mulih nang omah kula mboten gelem apa omahku ki kurang apik kula ngaten. Kula niku frustasi, Mas. Tak brukke Mas dadi omah kula wektu niki pun dekem. Jan kaya omah ketiban gempa nika. Lah kula terbatin, aduh sing tak nggo dhuwit apa iki aku. Ah, nggih, terus. Monggo anenge sing ngedhopo mung karek gamelan. Tak tawake mrono-mrono pun. Lalah Mas Kondang. Periksa. Gamelane sinten Pak ini? Dan kula aku. Lah ajeng niki kangge sinten iki? Nggih sinten sing purun? Nggih pun lebetane mantuk. Monggo aku. Ah iya. Isis terus. Wah jan tenan, tersemriwing ngoten Mas. Wone mripat kula nu butek dadi bening ngoten. Ah nggih matur nuwun. Nggih sae. Nggih, mboten napa-napa nggih. Ana mong tegesipun wong gamelan kula sing petang pangkon. Kelong siji menit jek telu, mboten napa-napa Mas. Oh jek telu. Nggih, sinten sing ajeng betah malih? Tesih Mas. Lho. Malah arep ditawake kabeh. Nggih. Nek perlu sing duwe tuku sisan nggih entuk. Ning setunggal malih Mas. Ampun namung dandang kula tok monggo. Dadi anu sinom saged. Monggo. Napa nih?
Songo. Rendra Sanga. Ani no. Enggak. Sepira? Wataya son lelo. Kaca gandrung. Lelo. Ya ngono tapi piye? Yang niateng sun Ole wewo. Lipan lawan sekarepe mulo ayo Doraten cari cici mlebu gaden lelewo genti isun apa petilan gaten kaca gandrung ya terus wah jan anggere ngene iki kelingan swargi Pak Rusman wah anggere barengan iki sampak gatut kacane capeng mabur wah jadi tenan ayo maka suwiye gatut kaca Pak Rusman iki ya ming aku suwiye gatut kaca Pak Rusman ora ming aku gatut kaca lulang wedhus ngenyek matur nuwun Pak Darko nggih nuwun sanget iki mpun nggih, kula mudhun. Nggih, ning ampun kudu riyen. Lho. Ampun kudu riyen ning monggo nek badhe lenggah namung mangke menawi kula timbali kedah lumawon. Ayo, Cok. Mlebet, Cok. Nggih.
satos lagi lunyu, Pak. Ah iya. Ya. Iki matur nuwun, iki eneng piyayi saka Banyumas. Heeh. Mbak Ciblek. Sapa? Sapa? Mbak Ciblek. Mbak Ciblek. Sapa? Mbak Ciblek. Ciblek. Heeh. Ciblek. Iya ya, lah. Ya. Bah. Jangan omongan. Mangga. Mbak Ciblek. Anu nganggo mie, Mbak. Anu, kene pinten jumeneng ngadeko, Mbak. Seniki napa? Saiki, ayo. Ngadek. Lambokan kula jan ampun nyawang kula nggih, Pak. Niku tembe jatuh bangun urung jatuh atine. Mbok kaya Mbak Mantep jatuh atine. Lah meneng wae timbang tak pateni nganggo. Dipateni yen nya kacara urus dadi bojone iki. Wah. Kula mriki napa? Rada kene. Nun sewu. Kok mak kuwi mau kok mak pret yo apa mau? Anu anjluk. Anjlok. Nggih. Oh iya. Ning mbok kowe iki ngadeko. Ngadek. Sampun ngadeg, Mas Gareng. Ngadek. Ayo jumeneng ngadek. Ampun ngadeg lah, Jan. Oh, wis to. Ujarku kok barang duwe sing gede banget mu karo nyong ora keton. Ling, mayang kene ling tak ngajar Ciblek iki ling. Lah nun sewu jenengan barang wis kagungan sing gede banget kaya kuwe metetek. Ora metetek tok malah mentutuk. Teng kula terus nun sewune mboten ngerti kula pun ngadeg. Wis ngadeg to. Nggih sampun. Ora anu. Mbak Nggih. Ciblek. Pripun? Iki upama ya. Upama nggih. Ah. Lah wong temenan be gelem ku. Ora usah nganggo umpama. Upama tenanan gelem. Lah siap. Jenenge wong ngodor iki ya ngono kuwi. Lah ora ngodur ya ora kelakon ya Pak Sanjaya. Upama Nggih. kowe iki kira-kira ndek bojo aku ya. Iki Nggih. upama. Kowe ndek bojo aku kira-kira anak-anak anu piye? Nggih anak-anak bojone tuyul. Tuyul. Lah nggih. Nun sewu kula nggih kayane kula niki bojo kali anu dalang kondang Pak Mantep Sudarsono kayane ya jan ora mokal temen. Ora mokal temen piye? Lah wong jenengan ya anu ya gampang ya angel. Lho, tekse gampang angel kepriwe? Sing lamar pirang-pirang. Heeh. Nyong gak ngerti ceritane temenan. Sing lamar pirang-pirang, tanggapan nang ngendi-ngendi kuwi bayarane larang. Kok ngerti? Nggih ngertos jenengan pokoke niku jan dalang paling kondang bayarane niku larang dewek. Heeh, terus? Ning nang apa barang dalang nang nutuk ora dibayar ku gelem. Kemutan dong pas nikah anu nyatus harine bapak almarhum Dalang Sugino Siswa Carita. Sing mayang aku. Sing mayang kan jenengan. Nyong begumen ala-ala lagi engko bayarane yo gede banget. Pak Mantep sing dalang iki. Lha kok temenan bareng nyong takon kok bayaran ora. Oh, barang wis malah ilang. Ya bener ora dibayar gelem. Wong barang kondur maring Solo gawa semena. Barang tek tiliki nang daleme Pak Gino almarhum. Anane gari bojo siji tok, lah sijine sing nang endi? Sijine digawa kelong. Black di black. Non. Asu. Ya ora apa-apa asu ayu iki.
Iya, nek ora seneng to? Kula nggih seneng. Oh, iya. Nggih. Nggih pokoke jan kaya seniki anu sinten nggih Bu Arti. Heeh. Bu Arti nggih lah jan tambah sementur. Sik to. Sementur ya apa lah? Maksudnya tambah ayu. Tambah ayu jenengan nggih ngenomi. Tambah halal lah. Lah, apa meneh karo nyong luwih ngenomi maning jane. Tapi wong ora gelem jaluke sing gede banget. Ya kaya kowe iki mesti ewuh garape kok kepiye? Ora, wong aku dhuwur kowe cendhek. Lho sing penting kan pas. Iya, Pak. Ya pas kuwi. Nggih Bu Warti ampun cemburu. Ayo gue terus kipas-kipas kepanasan. Wong anu nyong ya etok-etok lah. Ya temenan ya gelem. Nggih. Pak Wahyu, Pak Dalang Wahyu, jenengan nggih ditiru wae. Ampun ding, dikasih wong anu Pak Mantep ki ambekan mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mboten napa-napa mulane jenengan jan nggih kula seneng niku kali Pak Mantep pripun. Heeh. Lah niku Nggih. Niku kok tudang-tuding iki ngapa? Kowe sing cetha ngono lho. Ah, terus niku jan garwane sisuwe jan pokoke semendur banget. Anu kowe Bu Warti seneng? Seneng napa mboten? Seneng banget. Jarak iki blak nyong siki seneng banget kok. Ora diwayu. Biyen dong dadi bojone Pak Gino kena diwayu. aku ra omong lho, sing ngomong kowe lho. Niku kena iki. Lah ya ora apa-apa lah ngerti wayu karo nyong sih. Lah ya munyung wayu. Ya ora apa-apa diwayu karo munyuk dadi Napa kula munyuk? ora. Senengane kok. Nggih kula niki teng mriki jan seneng sanget nggih Pak Mantep. Ya, heeh. Mayang teng Marakas. Marakas napa nggih? Heeh. Nggih. Lah tamu undangane kathah masyarakat bisa kebek nggih tekan ngono lho jan mambra-mambra. Mangga ndang nggih tepuk tangane. Nggih matur nuwun sangat ketemu malih kali personilnya Ceribel. Alah. Gusti Allah nyuwun ngapura. Perkenalkan saya namanya Angel. Kok angel piye? Apa? Apa Mas? Ganjel. Angel. Nggih. Niki tamu undangane kathah. Lah jan pokoke dikaya ngapa ngranu balung gede. Tesuli Pak Gino, Bapak Dalang anu terkondang, terkenal saking Banyumas. Barang pun ninggal seniki di pundut garwa kali Dalang kondang mali saking Solo. Jika yang apa balung gede ya kados niku. Lah kowe iki kok gedhe kok ya ora gelem. Lah ngono mau barengan kowe Bu Warti. Angger gelem sih nyung ya siapa Lah kula ora apa-apa. Kula boten kalih jenengan nggih wong ibarate biyen ya kaya kiye, siki ya kaya kiye. Dadi kula ora karo jenengane ya mung kadarana putune iki. Weh, Karo putune kuwi sing ngendheng. weh. Mbok putune jenengan pada bae. Iya, ya ora apa-apa nek kono gelem. Nek kowe njaluk dikeramu karo bojone ya gage. Bojone ndi siapa melu? Melu? Oh nika Barini. Ah iya. Ora sida lah jeneng ngono ngene pada melu sih. Jan. Lah ya wis nyong karo tukang sulinge ya kena ya Mas. Mak. Ah. Loh. Jeneng anak-anake bojone sih nyong bingung. Wah, wis kuwi jan ciplek wong ngawur tenan. Nggih kali tukang kendange iki kenging. Oh malah landane. Walah anu Bu. Agi. Bu sinten ya? Agi. Agi. Heeh. Jenengan gelem-geleme jadi bojone tukang kendang.
Lah, nggo praktek bat-bat apa ora mudar? Ya lah senang jadi bojone tuang suling. Dina-dina jek ragawe bolongan kok ditamoni. Kok kejan. Kula wis ora usah dadi ora bojo pela janda kembang. Nggih, kepripun? Heeh. Sik, kowe rene kancamu sapa karo sapa bae? Kancane kula Bah Kirun. Ndi? Pak Haji Kirun. Tembe tak SMS Pak Haji Kirun mriki munggah ngosip blek. Aku lagi ngemil kowe. Ngemil napa? Ngemil bakso ki ora ngemil anu kencut. Kaliren. Nah, ngemil tuli makanan kecil nggih. Heeh no. Lah ngemil kok bakso pun pinten mangkok? 5 mangkok lho. Niki toko teng pundi niki dereng tindak mriki. Urung teko. Kayane saweg istirahat dulu. Ya, heeh, istirahat. Engko metune jam 4 esuk. Nggih, jam 4. Bongkari panggung karo nyong. Ya. Nggih. Pripun? Iki anu apa kuwi? Saka Banyumas kuwi dhewe apa karo sapa? Ayo. Lah kata. Saking Banyumas lah niku lenggere nggih wonten. Oh iya. Mbak Sartini. Mbak Sartini. Niku lengger nggih. Asli lengger niku. Ya. Nggih. Mbok coba dole, mumpung iki sisan gawe, Ngger. Iki ana wektu Kang Prayoga. Ayo, saiki lengger kuwi ya budayane dhewe. Kuwi wajib dilestarekke. Ngoten nggih, Pak. Ya, nek Solo jenenge Gambyong. Nek Jawa Barat jenenge Jaipongan. Nah, nek apa kuwi Banyumas lengger. Jawa Timur eneng tayub. Coba aku tak njaluk tulung. Iki Mbak Sartini. Iki piyayine beksane ya becik. Oh, nggih. Senengane ta mung Sartini. Ning lha jogetane niku lemes banget. Nggih. Ya. Jenengan ampun mriksani. Lah ngapa ora mriksani? Bukan kepengin maning. Monggo kabehan. Aki nyobe gagal. Grenengan. Dek dhewe ora cetha nguring-nguring tanggane. Nggih. Tapi Mbak Ciblek panjenengan lenggah sik. Nggih. Panjen kowe engko mung tak kon metu sore iki, engko tengah wengi sampe tak budal. Besok soalé kowe melu aku ning Solo, ya ta? Nggih. Nggih. Aja ngantek kepolsir engko wektune ndak ora nyandak. Boten. Syukur engko Kirun teko engko tengah wengi genti Kirun. Nek wedene Kirun ora teko ya engko genti Sarijan. Rawuh. Abah Kirun rawuh. Endi? Dong mriku lagi ngemil kok dadi. Alah aku iki dadi dalang wis sentaki karo Ciblek. Para bojone anu terus semanding terus. Kayong bingungan. Oh alah. Mangga. Nggih. Sik. Tapi menika mangke kula nyuwun gending padatane napa Mbak Sartini? Eling-eling mawon. Oh, eling-eling. Nggih. Eling-eling. Eling-eling. Ning nganggo dibawani ya. Bawani nggih, mangga. Eling-eling nggih. Coba aku njaluk tulung. Bapak Nono Bu. Warti. Eling-eling. Banyumasan engko tibane eling-eling ben dibeksani karo Mbak Sartini. Jajal. Enggak. Bawani, Mbak. Ayo, anu sampeyan, Bu. Ayo Bu Warti sing bawani yuk. Mangga Bu Warti. Yo. Oh, malah bingung kabeh. Niki kula kan bawa napa niki? Eling-eling anu apa kuwi Pangkur Banyumasan. Nah, Pangkur Banyumasan Bu Warti. Jan seneng temen ya. Nggih nuwun sewu anu nembeng biasanya sok deg-degan nggih. Oh, betul.
Nembe apa wis apel nembe. Berisik lah. Cangkemmu meneng aja blek patak jempol ora ini. Lah wong anu wis apel jere nembe napa wong pirang panggung mbok kulindara kenapak mantep. Aya. Mangga. Mangga. Sak skecane mawon. Mrica kecut. Kok sing ngendangi ya kuwi putuku. Singgat Yakut. toya. Mrica kecut singgat toya sik Bu. Mrica kecut singgat ki reget toya ki banyu. Dadi entuk dening uni karo regete banyu kuwi uget-uget. Nah. Mesti sak unine mesti enek. Unine wong bagus gregetna ati. Unine wong bagus gregetna ati. Nggih jenengan kan bagus dadi gregetna Aduh. ati. Wah, anu, Truk, aku sesukan yang salon. Mantep Kepriwe? mantep. Ah iya. Jane mbiyani sing tak share kowe iki blek tenan. Lah aja anu lah kan gawe diredeg temen. Angger naksir tuli ya wis ora ndetak maring nutuk. Tenan de bojo ciblek tenan anak-anak lembut. Enggak. Klambi cekak Lambe cekak ki apa, Truk? Kotang. Wah, ora. ketang dadi batur. Oh, nganggo ketang dadi batur. Batur Mas ra aku gemang bakti wayu arep diwayu napa mboten kula Aja kuwatir. Alah, gek mari iki pirang dina ya, Blek. Aja kuwatir ora diwayu ora. angger diwayu kula jeng wangsul seniki Ya. Bali ya luweh. Lah aja kaya gue, gue badi temenan lo bingung. Ya angger gelem digenteni nyung sih ora apa-apa. Ya, cecek tak anu leboke jero kotak kene wis tenan. Terus dak dadi ke lara wah ngomong saiki bloko nek diwayu mari keloro-loro ah. Dah maidu. ngrandak selawase Yo ngono. Diwayu ngranda selawase urip. Alah jamuren. Jamuren iki.